Ya diaturake dhisik. Ah, ya saiki genti Tatin. Ya kon mudhun mak. Iya. Iki oke banget pamundutane men milih salah siji. Ya. Milih salah siji apa? Iki wae sapa? Heeh. Apa sik tak goleke mau ana sing nyuwun Tatin kok. Iya. Gunung Kidul Handayani modar kowe. Sekak mati kowe saiki. Nek anggo catetan iso. Nah, catatan apa? Niku wau loro-lorone iso. Gunung Kidul Handayani? Gunung Kidul Handayani nggih iso anggo. Ah coba, ya tak ndelok kaya ngapa. Oke. Wah anggere tekan Wonogiri nanti tanono kowe. Ya. Ya lagu suwe kaya mak iya. Lagu sauntara pancen ya biyen apal biyen. Ya ning ora tau dunekke dadi saiki lali. Ya apa-apa iki nek ora tau dunekke mesti lali. Heeh. Gunung Kidul Handayani apa iki wae sapa pamundutan kuwi? Ya. Nggih pripun iki siah niki ta? Hah? Niki Gunung Kidul Handayani. Manut arek iki wae sapa wae Gunung Kidul Handayani sakarepmu. Iya. Sing bapake sapa? Ika Ragil, ibu-ibu kader PKK RW 07 PWKS Semarang. Ya. Ki sing nyuwun Gunung Kidul Handayani. Nggih. Nek sing iki wae sapa? Saka Pak Daryono saking Sembungharjo Semarang bawah. Nyuwun tembang iki wae sapa? Oh iya, matur sembah nuwun. Gunung Kidul Handayani? Oh nggih. Nah, ya. Kita tilikane sike isine pira Gunung Kidul Handayani iki? Heeh. Po? Kok ora ana? Po? Lah? Di mana iki ya? ngapusi iki. Ya, ana kok ya mak lagi tiba ning ngisor iki. Heeh. Sak ilang-ilang. Ya, nek bener kabeh, PN kabeh. Nek ora bener iki 150 nggo wong loro. Ya. Nggo wong loro sapa? Karo aku, lah rumasane padake ra. Nggih nek ra bener ya ora apa-apa wong ora tau metu kok. Hah? Lagune mboten tau metu. Sithik ora tau metu. Ya mesti metu. Nek biyen nggih. Saiki. Nggih pripun, Pak? Oh, nggih. Kula mriku nama jenengan mriki. Oh, siap. Seko sapa, Mak? Seko bakso Kribo. Ya. Nggih. Ala? Ya, 500.000. Ayo ya sakarepmu. Lumayan, bangane dalange ra metu blas. Ya ben dinengke wae no. Ya. Rasa disauri wis. Ya. Ya iki rasa dijaluk lho berarti ya. Nggih mboten niki. Nek ra dikekke iki ra tak lagokke lho. Aku kok malak men to. Lah ya kuwi rezeki. Wis entuk 500 kok kene 150 wis arep dijaluk banget. Jenengan purun 150. Ah gelem. Ha kene wong dalang kondang kok 150 wis dipangan. Ha sakarepku kok ya. Iki tiba ning kene wis ora entuk diwawah. Iya. Wis tiba ning kene ya. Pak Kribo nyuwun apa? Ora njaluk wae. Ora njaluk kae saking senenge nyawer karo kowe bakso Kribo. Ya. Nggih mugi-mugi baksone laris nggih Pak nggih. Ampun percaya nek ming dongane sinden ora mandi. Lah terus dongane sapa sing Ayo lumantar aku wong nang kene iki dirijene aku. Oh, berarti ora mandi iki. Ora mandi. Jenengan ndongake mboten? Tak dongake gandeng wis mari karo kowe bakso Kribo laris. Bakso Kribo iku ora ning Semarang kok ning Yojo wae ana. Nggih. Nan. Bakso Kribo ya ana ning Yojo iki aku tau mampir mangan ning bakso Kribo kok. Oh. Pas poso-poso. Lho. Oh, poso kok maaf lho. Berarti ra poso. Ah pas ora poso wong aku ya mesake Pak Kribo kok ngawe-awe kae ngopo aku. Barang tak Jenengan parani. kok ra poso napa? Lagi em po? Wis, jangan. Lagi males maksudnya. Ya kadang kala wong mau ora sahur kok ora kuat kok ya. Iya.
Wong poso ki ya manut karo Masa kekuatan. ketake gedhe dhuwur ngono ora kuat poso. Wis ki kok malah ngurusi poso ki ngopo? Lah butuh. jenengan sing bahas jenengan lho. Butuhmu entuk dit 500 ki nembang sing apik malah ngurusi aku. Lah jenengan ngomong nek maem bakso pas poso lagi kula tanggapi to. Lah iya, nek pas ora poso aku ayo. Aku nek bar poso terus nyaur kok. Iya. Nyaur napa? Nyaur posone kuwi. Mpun entuk pinten? Sapa? Nek nyaur. Lah urusanmu apa ta? Istilah poso meneh urung disaur lho. Ah wis wae kok ora apa dadak omong kowe mung kari nyaur kok dadak aku nyaur padha lho. Iya, rasa dadak omong-omong ngono ki tergantung ibadahe kok. Iya. Yo. Nggih, langsung nggih. Apa? Langsung. Ya, wis. Loro lho iki nggonanmu karo iki weke sapa lho engko? Ya. Sing saniki kabeh mboten ta? Saiki kabeh ya wis togek nembang kowe iki kok cerewet banget. Dalange oleh galak temen to iki lagi darah tinggi paling no ya. Lak mumbengi ra entuk dit ki apa soalé. Ya, mangga. Bersama
nek ana sing lali ngono aja kok 500, selawe wae owel. Ana kuwi mesti uri. Apa? Aku bener apa salah? Salah wae. Ning salah mlebune lho mau. Apa? Salah mlebune. Ora tok padangi. Pas ning nggon ref mau iki bingung. Ya ora bingung tegese iki ora apal nek bingung iki ora. Nek apal mesti ora bakal bingung. Iya. Selama apa? Wong iki kanggonan ino lali salah lan apes dan mati. Aku termasuk nanggon sing lali mau. Oh, ya engko dilongkas mati. Hah? Aku nggonan ino lali salah apes lan mati kenggonan lali apes terus mengko mati. Iya. Wis kek digawa Den 500 kono. Lah kuwi 150 e nama tuh. Ora iso. Lah? Wong salah kok 150. Alah salah sithik wae kok. 50 kene 50. Lho. Wis 500 kok isih njaluk 50. Lah 500 ki kudu ngon lagu lho. Iki 50 iki engko didolke ewon nggo nguyuh ning pom bensin. Aku ora arep nguyuh kok. Ya ditokke ora. Senengane kok. Nan ra metu tenan iki. Ya guys, tengok to. Ora dalange pahit. Mbok ben pahit ora. Nek dujo ndak tuman wae ora. Iya.